Pangapunten ngaturaken tarima kasih gunging panduwun ingkang tanpa upami kepada dumateng Popo Haji Purwanto. Kula wau matur bilih mangke panampi pasrah mangke sasampunipun kirap mekaten. Kirap ingkang angka sepisan kirap Kanalindran Sundaka lampah Suba Manggala monggo samapta satata mratitisaken tata cara kirap ingkang angka sepisan madal saking wisma para sadikaran yekti kang samya hamaraga monggo Suba Manggala samapting ganti sawiga ing diri samapta praparaga yekti nyawiji kumah Allah jajar-jajar gumregut lampahe didita binarung natap swaraning gending gumelar ngebeki sorake gumuruh kabyarsa swaranipun samutu samapta satata
niku Raden Sarimbit kula dherekaken kirap Kanalendra Raden. Cucuk ki nek angger larang nek kemayune ra enak. Ya ya. Jian ya. Menika saking sami-sami Jawi Tengah Bobo nggih. Ayune Pak Haji Purwanto nganti ya terkagum-kagum karo Dita Lauren. Monggo mboyo biasa oleh munyer-munyer. Langgamipun bocah gunung Mbak Gina monggo kula dherekaken jumeneng. Mboten jumeneng monggo Mbak Gina. Nggih. Ayo nak ditayo monggo. Ora usah dicondro wong ayu. Heeh. Jan piyayi kok neh. Yo. Iya. Ah. Iya. Jan. Regal. Vokalis Glenwood Mbak Ayu Gina. Ngaturaken guing panuwun Mbak Gina. Kula dherekaken lelenggahan malih. Sithik-sithik watone rata nggih Mbak Gina. Cus wong yo wektune wis awan, selak ungkep nggih Bu. Ungkep mboten Bu? Kerasan mboten Bu? Tenan. Lah asline ora iki. Nggih, kalaju tata cara panampi nggih, panampi pangandikan pasrah. Catetan oke ira-ira. Nggih, bukune oke, catetane oke. Amplope isine ya oke, amin. Jarwo kene amplop ngono. Seneng. Oh iya isine.
atur panampi pasrah sulih saking ingkang kepareng menggugati nuhun inggih Bapak Agus Pujianto dumateng Bapak Agus Pujianto monggo nun kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Dumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Ramadan sekalian ibu ingkang tuhu kawula bekteni sedaya pangarak panderek temanten kakung saking tlatah Desa Sukoharjo Kabupaten Sleman ingkang kawula hormati ugi. Saderengipun kawula matur monggo kawula dherekaken muja lan muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa ing kalodhangan siang menika kita tansah pinaringan sehat, tansah pinaringan wekdal ingkang longgar sehingga saged mangkumpal manunggal wonten pawiwahan ing siang menika kanthi boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Allahumma amin. Ingkang salajengipun sholawat sarta salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkang sampun beto pitedah dumateng kita sedaya engkang kita rantu-rantu syafaatipun wonten yaumil kiamah. Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya engkang kawula hormati, kawula ing mriki minangka sulih sarira saking sederek kula Bapak Yayang Permana sekalian Ibu Sriatun engkang sepindah keluarga agung Bapak Yayang Permana ngaturaken sugeng rawuh dumateng kadang besan sedaya panderek wonten tlatah Kabupaten Ngawi. Nyuwun sewu nggih kawontenanipun radi pelosok nggih Bapak Ibu nggih. Tapi alhamdulillah hawanipun adem ngoten. Nyuwun sewu perjalananipun 3 jam nggih saking mrika. Sakmenika sampun wonten tol dados saking Klaten apa Jogja langsung ngetol ini. Saking Klaten nggih. Medal Sragen Timur nggih. Alhamdulillah wekdalipun saged terpangkas nggih. Sing biasane mungkin saged 4 jam dados 3 jam. Alhamdulillah saged rawuh wonten mriki kanthi sehat walafiat, kanthi lancar mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Allahumma amin. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Ramadan lumantar panjenenganipun Bapak Haji Purwanto sampun hangaturaken salam doa taklim
Kanthi menika kawula sak keluarga nyaosi ugi salam doa taklim kanthi waosan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Warmanto sampun hangaturaken anak mas temanten kakung ingkang asma Mas Daru Setiawan, nggih Mas Daru Setiawan. Kanthi menika kawula sak keluarga kawula tampi kanthi asta kalih kawula tampi kanthi bombongipun manah. Ing pangajab mugi-mugi temanten kekalih anggenipun hanemai bebrayan agung saged hanemai keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Allahumma amin. Ingkang salajengipun Bapak Ramadan sak keluarga sampun nyaosi tali asih tondo tresna ingkang boten saged kawula sebataken satu persatu saking kathahe nggih. Keluarga Pak Yayang namung saged mugi-mugi kebaikan panjenengan sedaya dipun bales dening Allah Subhanahu wa taala kanthi kebaikan yang berlipat ganda. Allahumma amin. Ingkang salajengipun Bapak Purwanto wau mengundang ngoten nggih. Kula wau mboten patek mireng, soalnya di samping ngoten lah dilali. Saya jedane ra disuwi Pak Dalan. Antara pasrah kalih napa nampi dados kula sampai lali. Soalnya niku nyuwun sewu Pak Dalang, dados tiang nampi pasrah niku ngeling-eling ngoten. Bapak Purwanto wau sampun mengundang keluarga ageng Bapak Yayang wonten dinten Sabtu nggih Pak. Dinten Sabtu tanggal 26 April kersane saged sowan wonten tlatah Sleman ngono nggih. Nggih. Mugi-mugi kanthi pangestu panjenengan sedaya insyaallah mugi-mugi keluarga ageng Mas Yayang saged sowan mboten wonten alangan tansah pinaringan sehat wal afiat. Salajengipun para rawuh sedaya saking Sleman wau sampun ngaturaken mbok bilih sak bibaripun pawiwahan ing siang menika niku badhe nyuwun pamit. Kawula sak keluarga hanamung saged nyaosi doa pangestu mbok bilih selama perjalanan kondur wonten Sleman Ngayogyakarta mugi-mugi ya wonten perjalanan tansah pinaringan lancar dumugi dalemipun kiambak-kiambak sedaya mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Allahumma amin. Ingkang terakhir kawula sak keluarga nyuwun agunging samudra pangaksami mbok bilih anggen kawula nyaosi papan palenggahan saha pasugatan boten nyumranani dumateng penggalihipun sederek sedaya hanamung saged nyuwun agunging samudra pangaksami. Kawula pribadi mbok bilih wonten klenta-klentunipun anggen kawula matur kula nyuwun agunging samudra pangaksami wabillahi taufik walhidayah wa ridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah
Kula ninjih ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Agus Pujianto ingkang sametawis pinangka sulih saking ingkang kepara menggugati Bapak Yayang Sarimbit ingkang sampun hanampi pasrahipun panjenenganipun Bapak Haji Purwanto. Nggih niki keluarga Sleman nggih Bu. Nggih. Caket kalian pantai napa mboten Bu? Mboten. Tebih. Oh, caket Gunung Merapi. Berarti Rien pernah tepang kali Mbah Marijan. Wah, ya Allah. Sing nika ta? Rosa. Ya. Berarti cedak karo mak lampir bareng. Dan ini grandongnya yang saya grandong. Lambimu kok. Grandong kok bagusnya kaya ngene kira ya dadi rebutan nggih Bu. Lah, MC ini bagus mboten apa Bu? Oh, bagus. Niki wonten tali asih saking Pak Purwanto nggih. Keluarga saking Sleman Yogyakarta. Oh ya. Piye kok ya mewakili menika kaaturaken dumateng ingkang kepara menggugati. Monggo Pak Agus mriku. Nggih. Kalih Pak Haji Purwanto. Ya. Bismillah. Parine buke nggih mengke kersane dipun simpen. Niki wakile bapake putrane. Alhamdulillah nggih mugi-mugi Bapak Yayang enggal sehat. Kalau mau kecapean mungkin nggih. Nggih insyaallah engko nek pun dikeroki njut unjuk tolak angin apa budrek budreksin nggih. Oh budrek, Bu iki. Oh yo, nek aku kayak biasanya ngombe kontreksin. Ngono kuwi kok dadi insana. Lah nggih nek budrek yo ya Allah. Atur tanggap wacana pambagya Arja Basuki Sugeng Rawuh dumateng para tamu kakung putri sedayanipun ingkang kepara menggugati tan kastu matur priyangga wonten ngarsa panjenengan sedaya Bapak Ibu. Pirangka sulih talangi ngatur nenggih Bapak Wakidin dumateng Bapak Wakidin monggo kula aturaken Mataram melih Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula suwun sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kunjuk panjenenganipun Rama Yai alim ulama ingkang agung mastuti kiblat ing manembah ingkang tansah tenggo fatubanipun panjenenganipun para pepunden, para aspo, para pinospo ingkang satuhu panapa slebda ing petutur ingkang tansah kinabekten panjenenganipun pangembating praja satriyana negari ingkang mongko dados pandam-pandome kawula dasih ingkang kinurmatan.
khususon dumateng kadang besan Sutrisno nggih menika panjenenganipun Bapak Ramadan adalah Ibu Tamila ingkang satuhu luhur ing budi saha dumateng para panderek nggih saking rombongan pengantin ingkang tansah kula hormati. Sumberambahipun dumateng para tamu kakung Sumawana Putih ingkang tahat linggo mudani akami Datanpe datang kadang werda muda taruna ingkang pantes sinudarsana saha dateng kru elektron ingkang kalonati. Langkung rumiyin monggo kula dherekaken manut puja-puji syukur alhamdulillah dateng rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nggih kalanten lima rahmat wa hidayah ingkang dipun paringaken dhumateng panjenengan kula kadite wekdal menika panjenengan kula saged makempal manunggal wonten dalamipun Bapa Yayang kanthi kawontenan sehat walafiat boten wonten satunggal pambengan punapa Allahumma amin. Ingkang angka kalih selawat serta salam kita aturaken dhumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih karanten nderek piyambakipun mugi-mugi panjenengan kula kadakwa dados umatipun lan benjang pikantuk syafaat wonten ing yaumul kiamah Allahumma amin. Bapak Ibu para tamu undangan ingkang kula hormati kanthi linawan barang trap sira budi saha ngaturan gunging panuwun ingkang tanpa upami dene kula kumawantun marak cumantaka hamengkil kamardikan panjenengan ingkang nembe wawan rembak kalih sanak kadang tangga Sutrisno. Nggih awit kula ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Yayang Pernana dalah Ibu Sriatun kula ingkang piniji kinen ngaturaken lekasing setya babar kandha sing gati wonten ing ari kasiang siang aludhangan menika. Estunipun Bapak Yayang ugi badhe matur piyambak aleng karanten saking bombong lan Bapak manah saengga mboten kesudu matur piyambak awit namung kandhek wonten ing madyaning jaga. Pramila saking menika sepindah Bapak Yayang Permana adalah Ibu Siatun matur nuwun sanget atas rawuh panjenengan ingkang sampun ngungkar wekdal saha saged angestrine anggenipun Bapak Yayang mengku gati wonten ing karyajangan siang menika. Salajengipun Bapak Yayang aturaken sugeng rawuh sugeng lelenggan kanthi merunggan sinambi ngedapi menapa ingkang sampun kaaturaken. Dene ingkang angka kalih Bapak Yayang ugi matur nuwun sanget dhateng sanak kadang tangga Sutrisno ingkang sampun paring pambiyantu ego petewo saha dana parabya ingkang awujud menapa kemawon. Bapak Yayang Permana mboten saged cayos piwales punapa namung nyuwun dhumateng rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi dados amal kesayangan panjenengan lan pikantuk leliru ingkang satuju. Amin. Dene salajengipun nggih minangka sing gati bilih panjenengan sedaya kaatur rawuh wonten ing mriki panggenan saperlu dipun suwun tambahi doa restu saha paseksen anggenipun Bapak Yayang Permana adalah Ibu Sriatun netepi darmani aspo hamiwa putra ini pun ingkang asma Roro Ayu Pus Vera Puspitasari ingkang sampun jinatu krama palian Jalutanaya. Bapak Ramadan adalah Ibu Tamila ingkang asma Mas Daru Setiawan. Mugi-mugi anggenipun mengku gati Bapak Yayang Permana adalah Ibu Sriatun tansah manggih rahayu wilujeng widodonir ing sambikala. Dene ingkang putra anggenipun ngebyur lelumban wonten bebrayan agung ugi pikantuk rahayu wilujeng widodonir ing sambikala saha mugi-mugi enggal pikantuk momongan golek kencana ingkang saged tata jalma
Allahumma amin. Dene salajengipun Bapak Yayang Daleh Busriyatun Lenggono sinaosa sampun sawis-sawis wekdal anggenipun krajeng ngrantam anggenipun badhe nampi rawuh panjenengan ananging kasunyatanipun taksih kathah kekiranganipun. Pramila saking menika mbok bilih wonten kirang gupuhipun anggenipun rampi rawuh panjenengan saha kirang lawuh anggenipun cawa suguh saha kirang mungguh anggenipun cawa luguh. Bapak Yayang Daleh Busriyatun namung nyuwun gunging sesamudra pangaksami ingkang saageng-agengipun. Mekaten ingkang saged kula aturaken dene kula minangka wakil saking panjenengan Bapak Yayang Daleh Busriyatun mbok menawa wonten kasar lampah saha gonyak ganyu anggen kula matur nggih awit cubluk kula ing bab sastra Jawi kula ugi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Mekaten bila taufik wa hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirap ingkang angka kalih Cundaka Lampah Samapta Satata. Iya. Ki garape dangdut apa sragenan Dita? Oke, dangdut. Dik Silvi apa di email monggo. Ayang-ayang ya. Heeh. Sesarangan digdaya elektron campur sari nok Dita Lauren mijil saking Sragen Asri Jawi Tengah biyah jian jian pokoke wis tersepona kabeh karo Dita. Monggo digdaya. Barengan Dita Lauren Sragen Asri Jawi Tengah Mua Wedding Kaila Brit Siti Kaila Banyu Biru Jenak Banyu Biru Omah Foto Sidelaju dan kita Digdaya Elekten Nimas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno iki akeh pacoban sabar wong ayu tresno pancen akeh pacoban iya ora iso nampa bakal dajog yen durung kapisah mring kang kuwasa Nimas musti kaneng ati dongoku si
datan kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Dika foto dulu sayang di email digoyang sayang iyo hey yo Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Nimas mustikane ngati dongoku siji tresno iki abadi oh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laku tresno dan kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laku tresno datan kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Matur suwun email iya ya Allah lekasan no dit Pangapunten Mas Hano. oh alon-alon wong ayu Pangapunten para tamu sedaya menika kula mbobot 3 wulan dados nggih mboten rati ora oleh pola. kokean pola Lah terakhir nika kula pas mboten sadar mbah wong pirang-pirang kok Bu. nih apa nih Ya gak ngerti aku nggak sadar Mas. oh Terus tahu-tahu kamu bangun loh ngono iya pas aku di pasar Jowar Semarang sana. Ya uang masa ya kewan. kok tekan pasar Jowar gitu Iya. Terima kasih Ibu sawernya bang belum apa-apa kok sudah di oh sudah disawer sama ibu yang mana yang cantik di sana itu. terima kasih ibu Terima kasih. mungkin ibu-ibu yang di sini mau nyawer Nggih, monggo monggo putrae. Lah yo malahan karai kancane wae disawer. Lah iya to. Gah aku nak ngono kuwi. Pak Haji Purwanto kuwi lho dit Pripun? nyuwun pangestu Pak Haji Purwanto Oke Pak Haji, pangapunten Pak Haji. Sugeng Riyadi, awen ndek wong ngeti bokong kula mawon Pak Haji. lah iya Bokong kula. Aku berkewo. ya Allah dit iki aja ngono kuwi to dit Ngapunten. ngapunten Pak Haji Napa niki ya? Niki rahasia niku Pak Niki Pak Haji. pengasihan kula nggih teng mriki. niku susuke manggone teng mriku Nggih, niki susuk kula kok. susuk tumpul Nderek mengayu bahagia Mas Hano. oh wong ayu Menika mantenipun kakung saking Semarang. mantenipun kakung saking kok Semarang to Sleman Yogyakarta kok Maksudnya kan yo cedak ngono lho Mas. oh pintermu ngeles iki kaya saking Sleman Yogyakarta wong ayu Penak, Mas Jogja. Daru Ning Jogja ki penak Mas. penake Adem. adem Menika saking Jogja mriki napa mriki? mriki semuanya Semuanya, Jogja. berpencar Oh, nggih, kula teng Perang Tritis. mboten biasanya. repot-repot Pak Haji mboten sah mboten Nggih, sah pangapunten marang kancane mawon. mboten sah repot marang kancane Nggih, lah nggih, jenengan pira? kok piro Wegah. Niki aja mari aku mancing. ora sesarengan
Kaila Brit. Kaila Brit. Oh. Ya kok apa dirasani? Ayu banget ya Allah. Tenan. Wong ayu kok sikile kaya wong matun ngono kuwi. Sing ndi? Sikilku. Ngok dilokke Mas sing Ya iya. ndi Wong ayu-ayu kok ya sikile kaya wong matun. sing ndi? Sing ndi mau? Lah kuwi. Sing ndi? Tak omong. Rono. Kok kene dit, kok kene dit. Tak omongi. Wo, iki Mas mau sing ngarani kowe kok matun iki. Tak omongi, Mas. Heeh. Tak omongi. Sakmene iki kan lemu dhewe. Mas Dio iki jenenge Mas Dio. Ayo. Mas ya. Mas Dio leh nyote nganti ngene-ngene iki ngono mau. Lah iya to. Heeh. Ayo. Mas Dio, sayang I can't stop loving you. Yeay. Ya ampun Mas Dio. Dio. Mas Dio, iki aja ngono to, Mas. Mas. Asline sing mbok DM sak bedino ki kae. asline. Barang ketemu kok menghindar ki piye to? Dia lewat FYP ku terus loh. Lah iya. Lewat di scroll TikTokku terus. Lah, Udah punya istri belum, Mas? belum. Belum. Alhamdulillah ya karena Alhamdulillah ya Allah. Muga-muga kaleksanan kasembadan. Heeh. Cek Joko, Mas. Lah aku nak karo Mas Dio kaya lombok ketumpang tahu nongko. Hah? Dita, upama ora karo Mas Dio karo Mas iki ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. 11 12. Aku ya Ora sing iki lho, sing iki lho. Oh iki. Nah, Oh, iki. iki. Lah, 11 12 Dit. Pegel. Lah ya Allah, Mas. Lah. Awake segere kaya ngene to, Mas. Ya iya to. Lah iya. Nggih, namanya siapa sayangku? Pelik. Pelik. Felik. Lah halah, Felik. Sopo, Mas? Putra Pelik. Macam rene to, Mas. Nah, Ya. Mas kowe iki kok gila ngono ta antiku iki. Mas Putra udah punya istri belum? Wempon. Lah mana? Belum. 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 Kok? Mas Putra sayang dulu aku. Ye. Mas Dio aja cemburu loh, Mas. Kayak ya kaya ngono karo aku mosok ayo ngasih kresek ngono ki terus minta lagu apa, Mas? Minta lagu apa duet sama aku? Diparani dit. Kita kok Duet. parani dit. Ayo. Ayo. Ya Allah, wong lemu ngono ya sat. Lah kuwi upamane dhewe pelayon karo kowe ya. Menang kono. Heeh, menang kono. Minta lagu apa, Mas? Pengantin baru duet sama Mamah yuk sini. Iya. Ya Allah. Ayo duet karo Mamah Wanira. Wis to ayo kene sayang. Alah gak popo. Ingkang dereng foto monggo ngasun foto sesarengan nggih. Keluarga ingkang dereng foto monggo sesarengan omah foto. Arsa mana Arsa? Ayo Sa. Nek Arsa kendel jare buke. Kendel, Bu. Heeh. Karo wong ayu bokongmu gede lho kurang piye. Ayo. Ya Allah. Masya Allah, iki jek perawan ting mbok kira wis tuwek. Aduh. Ya Allah. Kurang enom. Arsa, kelihatannya kamu haus. Mimik dulu. Tak omongi, tuwek-tuweke peleme legi lho mangsamu. Duh Mas Manggolo sekawan Dita. Sini sayangku. Iya. Namanya siapa? Ferdian. Dian, rumahnya Pelanggaram. Anda Pelanggaram itu berarti garam itu garam ya? Iya. Berarti di sini itu banyak garam. Banyak garam. Oh gitu. Mungkin ya. Saya sendiri juga nggak tahu. Geser. Namamu siapa? Abi. Hana. Udah sunat belum sayang? Belum. Gerang kaplaan kok orang sunat ngono ki pera ketul kuwi. Kok sapa jeneng? Jenengmu sapa? Anapi. Kok ngak. Andek rono, kowe sapa? Kevin. Ada sini sile ini. Iya. Ini paling malu. Dekik. Ada rono, sapa? Kevin. Epin. Ya Andek rono, sini. Perawan kene iki ayu. Oh tenan pokoknya apa Mas dirias karo Kaila Brit. Ya, jan. Aduh masih ayu-ayu tenan. Namanya siapa sayang? Fajrin. Fadli, ya ampun ayune aku. Fajri. Iya, perawanku dhisik ngene iki. Hah? Perawanku dhisik. Asli ngono kuwi. Heeh. Isin-isin ngono. Oh iya. Nggih, kula riyen ngeten diambunge nangis kula riyen kok. Iki sayone ayune rampung Tenan, ya. heeh.
Disambruk. Arsi. Si ditutuk iki elektron apa namanya ini? Digdaya. Jigaknya, yo. Iya. Jigaknya sigar. Lagunya apa? Hmm? Lagunya apa? Jigaknya Lagunya apa? sigar. UEA, UEA. Iya, Lagunya apa, Dit? Sigar ya? Sigar. Kondigar. Oh, bocah kok, Pak. Sigar. Sigar. Iya. Spesial buat Mas Dio. Sopo mau jeneng? Dio. Mas Dio sayangku cintaku. Iya. Oh, kowe ning kono ngece bang diparani mlayu. Lah iya Oh, toh. delok ae. Wong kok senengane wani silit wedi rai. Apa kuwi? Apa? Lah ya wanine nang nguri. Oh. Nek nang ngarep wedi. Ayo nek wani rene. Ayo sini. Ayo berduet sama Mbak Dita. Mas Dio. Manek terakhir. Barengan Digdaya Dita Loren. Jan sing sambat kula niki kuat. Wis betul waktune boten tepat. Lagi bunga-bunga nyawan semu.
Adep sana. Hadap sana nggih. Adep barat. Kok barat? Ngono ngendi? Timur. Oh, timur. Heeh. Kok bingung? Lah aku ya bingung kok. Lah iya. Lagunya apa lagi? Cah iki ditakoni kok. Ngerti. Jane wedi apa gila iki? Ya mene kok anyang-anyang ki piye to? Sayang dulu. Sayang dulu. Iya. Iya. Pada pronang. Sayang dulu. Ya, kon sayang kok ora gelem iki. Ayang-ayang Mas. Oke, satu lagu sembari pulang dari Domas Manggolo. Kaila Bri. Iya, Kaila Bri. Wedding. Oke. Ingkang dereng foto monggo kasun foto kalian temanten kekalih. Mbak Tri Farida joget, Mbak Tri Farida ayo joget. Ayo. Iya. Sani ati senandang sepidan hanyalah aku tresno karo katresnan mimas wong ayu tak jalo ojo selek katresnan pancene tresnoku akeh pacoban. Asik. Arepku manggo ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radiakoni senadyan donga ra bisa nampa bakal tak joko yen durung kabisa mrekang kuwasa kemas kowe sing tak sayang lali aku butuh kelangan nimas mustika nyati tresnaku siji tresno Tiga mulo anggon kula lampu tresno tekan kendang saking coba tak rewangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Nggih, pun mantuk nang mriku hati-hati. Pun mantuk hati-hati alon-alon. Niku bareng karo mamah kok. Bareng karo mama. Mas Hanung. Dalem. Kap semanten nang gengklong nelipur Mas Hanung. Nggih. Ndongaaken niku karo mamah ngene sik kok. Cak kok yo ngelmen lho. Mugi-mugi Mbak Vira dan Mas Daru. Mas Daru. Mas Daru. Iya. Menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Ngapa, Ucapkan selamat kepada Mas Daru. Ngapa rame ae? Ngono yo tak parani tenan wis. Bang. Gelo. Bareng ngono kuwi kok. Ora wani. Apalane ngono kuwi. Mas itu teman-temanmu to, Mas? Iya. Salaman karo Mas Daru, Dek Dita karo Mbak Vira. Nggih. Selamat Mbak Vira. Selamat Mbak Vira. Nggih. Mas. Ambung jare. Iya. Ya Allah. Alah kowe rawani kok.
Cik Kendel Daru ya. Sakinah mawaddah warahmah ya. Amin. Mas. Sayang lagi Ya, Mbak. sebelah Udah. pipinya sebelah Ya, kiri. enak. Oh belum satu. Belum. Ya ampun. Iya. Ya. Matur sembah nuwun. Lah ya manis banget. Mantene manis banget. Mbake yo ayune ra umum. Tenan Mas. pokoke. Nak jodoh ki yo ngene iki. Mas muga-muga guyub rukun terus yo Mbak. Amin, Mas. amin, amin. Cepet mendapat momongan. Amin, amin. Tambah kaya raya. Amin, amin, Kadongake engko tahun ngarep ndang umroh. Amin, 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 amin. Waosan doa panutup mangke Bapak Ali Samsuri. Dumateng Bapak Ali Samsuri monggo nun kawula aturaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wasallam radhiyallahu tabaraka wa ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan naimin hamdan syakirin hamdan alan ni'am hamdan naimin hamdan syaihan hamdan naimin hamdan syaihan hamdan yafina wa yugafi masjidah ya rabbana kalakam kama yanbaghi jalil ikram. Allahumma ja'al hajataya yang wa zawjati hajatan maqbulatan hajatan manfaatan hajatan barakatan fitni wa dunya wal akhirah. Allahumma li bainama kama alafta atama wa hawa. Allahumma li bainama kama alafta Sayyidina Ibrahim alaihi salam azhar. Allahumma li bainama kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha. Allahumma li bainama kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khadijah kubra. Allahumma li bainama kama alafta baina Ali wa Fatimah Zahra. Allahumma li bainama kama alafta baina sama wal ard. Waj'al min maulatan salihan salihatan manfaatan barakatan sihatan zakian birahmatika ya arhamar rahim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa israfana wa ta'afana ma'al abrar. Allahumma ij'alna wa azwajana wa auladana wa dhurriyyatina wa talamidana wa qawmana min ahli al-khayr wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ij'alna quluban nawiran wal quluban khashiyan wa quluban sabiran wa quluban khadian wa dar khadian bi rahmatika arhamar rahim. Allahumma ighfir lana bi kulli khatimah ya Allah. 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 Allahumma inna ala dzikri wa syukri ibadatik waj'alna min ahli iman wal islam bi rahmatika arhamar rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabbihi subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhir donga billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panutuping parigian monggo sesarengan kita tutup kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Katur dumateng Ibu Juru Paes Tata Riasma Wedding Kaila Brit monggo nun Sirat mojo temanten kekalih ingkang kepareng mengkugati kadang pisan sutresno kepareng kakanthi jumeneng jajar PP mangenjali jinajaran Jawat Asto kalian para tamu kakung putri kang kepareng kundur panjenengan para tamu kakung putri Bobo Yayang Sarimbit garwa ngaturaken sugeng kundur lulus sekolah ngantos dumugi dalem sewang-sewang. Kula ingkang binaka pambiwara atur kula ingkang dahat kalantur kirang mranani mugi diagung pangsambi. Ing wasana wilujeng siang ihdinas siratal mustaqim billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.